Untuk YouTube channel kita makan mie wonton, tapi kifis beb. Tapi fish taufu karo wonton. Lek wontane iki ya mesti ada mix. Orang mix, mesti lek wong kene mesti B ya B. Babi maksudnya, terang panganane babi. Omong koyo aku koyo babi. Kedulungkah nyok ngono ta. Iso Nyosor kaya tukang ngajar, tukang ngandi, tukang hujati sosor iso. kok berik karo babi ya. Tukang hujati man babi. Makanya aku haram, ora usah naksir-naksir aku, pangan aku haram. Kono. Ya telan batine mati kon ikine dintekne cah. Lho. Cangkem aku. Wus. Enak beb. Sambel. Kok yo banter toh beb. Ya bluetoothmu mana? Di sini. Oh iya. Pendek nane kecut. Enak. Pangan. Emak. Lah kok accident, guys. HP-nya salto, guys. HP-nya salto, guys. Lah kok salto HP saya. Nah, ngono kan ya ketok genah to, guys. Aduh, malah muncrat nang rai, Beb. Kayak ngono mah nek tisu beb lorokan. Tisu kuno. Gulo. Iki tahune sing koyo gombal lamoh lho, Beb. Sing rasane kayak gombal lamoh. Yo acaramu kita enek tahu gombal lamoh. Ya, kong. Sing tahu sing didol umbrukan nang anu ka lho. Ora mau tuki paper. Jarine sing sange kuwi suk-suk ini. Cah iki mangan di foto wae kapan mangane ngono. Beb, lagi kok kualik tak beb. Layak. Iki diserbetin apa teh? Yo ngono. Gak jelas kuwi. Orang di tisu kok. Rasakan. Tidak ada tisu, gue tinggi ngelap cangkem. Habisnya sudah terlanjur, kamu makan apa? Mangan tahu Gombal. tahu karo setoi wantane iki mbuh fish apa babi. Kita udang campur dijual. Kayak wantan jane udang. Oh kan? Iya babi. Enak? Nah, Selamat makan, Pesti. siapa? Enak. Aku ya. Enak kan? Hati-hati muncrat. Ke mata bisa ketip-ketip kamu. Wonge ra noleh tenan. Enak.
Terus ini apa Kue. apa kali kan? Kali. Kayaknya wis kerja isu, kono tangi melek tuh rebudan. Sambelnya ngentek-ngentek ijek mangan. Untuk didelok suke modar iki. Ketekan cah Indonesia sambel entek. Ini sudah Nah. Ulala. Wong Cina iki ngene iki omongane. kita hari ini kita bisa ke pantai ya. Ya tidak lah. Sumpah saya nggak bisa ke pantai. Gimsene enak. Ger. Bayar anduke akeh ya. Besok sanggup dhewe. Gimsene iku. Besok nggawa dhewe sak cak ngene. Tapi kan ada Herman kenean iki kan ya ora ngerti, Beb. Iya. Aku tertarik temen ngene iki. Aku lek karo ngono kan. Pokoknya sambel ya awake dhewe guys. Ini kan isu ini gak terlalu harus teman. Mina iki lho, harus seneng kono kan. Karo seneng monggo. Lek jenenge iki. Sibune kan ya beda. Pak tua lu enak. Wah enak. Gak masak enak. Kurasa bumbunya. Kapan-kapan kamu ajak saya ke sana. Semua kerja. Minggu ndek inane kerja. Soalnya wis nganggur. Pas kita nggak mana-mana. Parah. Warak pasti. Keceret pikir Kerry. Madam-madam. Aduh. Mancat nang iyong. Mancat nang iyong. Dong ora nang moto. Miki niku hati-hati. Mikir lu. Aduh. Lunyu neh cangkeme garangan. Iki temapuk kuwi. Omongane mencela-mencela. Gak kena Mencrot. gak kena dicekel. Makanya nek kena asap ini kayak mencrot. Perot sini wae.
Wis ya pasti. Wis ngono ya guys ya. Engko nah. Ya aja lali kete. Aja lali iclik.